Arjuna sumunera kang manungsan ajar bulan ing madoratri tarenggono tan wonten ingkang sumiwa ingkang kawuryan namung puning ing cahya wangrawi kang nedheng andhari sumeblak kiblat ing paningal denon sangsaya katon manis esme iwang candra kacandra ana tejo mencara kaya gembalaning karatika. Dajanipun satra pamandaning panduwing kasatriyan Madukara nenggih Raden Arjuna ya Raden Janaka Risang Danandaya Bambang Permadi ya Kumbang Ali-ali. Kondang satriya lancuring jagat lulusan pendadaran Sukolimo siswa kinasihe pandhita ing Sukolimo sang Danyuwang Durna tan mokal dina ageng labetanipun sang Arjuna tumraping kayangan Suralaya satemah sang Arjuna saged merjaya Prabu Nirmata Kawaca Pati Mamang Dono Mamang Murko satemah kawin sudo dados ratu ning para widodari priya ngondhangake marang digdayane Sang Arjuna wanita tansah kesengsem mring kebagusane Sang Arjuna pramila pantes yen to kesandangan satriya lananging jagat. Nalika semana kampir wonten ing padukuhan karang gumenggeng kadhep kula Semarabun Dronaya kinaya antaka ki boga gati dadang asmara santa ya kitu ki budha manang ngono sambut kampung mripat berbes pindhane tuk bergagak bergogok kaya tenggok moblong-moblong kaya genthong kondang Semar jimat ingin saged ngucap pusaka ingin saged tata jalma amengeraken nala garing baru ngapitra mangkono halon cipta lengganing kababaring mesang tunggang romeksa ing wengi
tego ayo lobot ing leloro lobot opilai kape sim setan tatan purun panelwantan ana wahani mewa panggawe ala konane wong lopo kene tomater to maling adotan wane jedam ring mami kono toto pansirno mono wahyu nipo ono dewa kang lan jaga layang bergedek ugut ugut sak bongkong Doro Janoko kakang Sumarjo Broto Yudho niku sampun dipun wiwiti sampun kathah korban ingkang sami gugur wonten ing mandaning Palagan. Angge para pepundhen kang wis padha labuh marang Raja Satemah dadi korban kakang. Nanging pitados kewala. Pejah niku peranganipun wonten tiga. Setunggal Pati Utama. Kaping kalih Pati Madya. Dene kaping tiga menika Pati Nista. Werdine Pati Utama tuladane prajurit bebelo marang bumi kelahirane ngurung kebi marang mutah darahe niku guguripun dados kesumaning bangsa asmane badhe harum niku Pati Utama ingkang sepisan kaping kalih pejahipun biyung nglairaken punang jembing bayi bayi nelair kok biyunge mati niku nggih Pati Utama. Wonten malih peranganipun para winasis, para ulama ingkang lumampah wonten ing tanah suci, upami pejah wonten ngrika ngendikaning para winasis niku nggih kelebet Pati ingkang utama. Mangkono kakang Semarjo. Menawi Pati Madya niku mati lumrah, jalaran kening loro banjur tumenging mati. Sampun diwancini pun kedah kondur wonten alam yang pengayunan. Benten malih kalian Pati Nista. Pati Nista niku patine wong tegoraga lali jiwa. Lampus diri, pati obong, lan sak panunggalanipun. Mila den, guguripun para prajurit ingkang ngrungkebi dateng bener. Mugi harum asmanipun. Temi derek pawarto bilih kengeroko niku sampun manjing wondering Tegal Kurusetra pasang bendera penantang Dep. Daya
wong urung suwe dening wis tekan Bratayuda ya, Tong. Mbok menawa, Kang. Iki ning kene iki wis meh keweleh. Rika wis tau nampak mejangane ramane burung. Sing apa kok? Wis tau krungu, Rika? Apa maning? Hukum ki ana papat. Siji hukum kodrat, loro hukum adat, telu hukum negara, papat karma. Gini ngene iki. Kodrat panasing srengenge dayaning rembulan kena diwiradati. Banjur ana meneh hukum adat, adat lan sahadat paton isih iso gandeng renteng aruntungan yo kena dilakoni. Sahadat kuwi baku tumrape menungso urip kang kudu manembah ing ngarsane Gusti lumantar agama kapercayan kang rinasuk. Dene adat kuwi tilaraning para priagung luhur. Kena diarani budaya saka tembung pambuti daning menungso kang kinaro akarya buga. Maton ora nalisir mring paugeraning agama kena dilakoni. Langgar hukum negara. Sopo sing melanggar karo negara ki arep nampa paukuman trep karo keluputane. Langgar karma neng kene iki lho, Kang. Sapa gawe nganggo, sapa nandur ngunduh. Bratayuda ki wis ora ngapura-ngapuranan, ora ana sedulur, ora ana kakang, ora ana adik. Kang mongko iki lho aku tak cerita. Dipati Karna yen karo Ndara Janaka kuwi padha-padha putraning Dewi Kunti lho, Kang. Primen geng wangger biyunge weru. Padha-padha turunane Kunti arep peperangan. Ala wong Bratayuda iso ora kakang ora adi. Bela wong luput mung suwe wong Pandhawa. Bener. Tontoni tong tontoni. Kan toro kumrang sang kilap datit magenturan ngakra suarane magantar gantar pung Karna nun paring mangandika Kanjeng Rama nalikane onong parepatan Pakuwon 87 aku duwe janji aku gelem dadi kusir anak mantu. Ning ana sarate gandeng aku kusir-kusir tuwa. Arep banter laku ning reta ya karepku, arep kandhik ya karepku. Arep bandang ya karepku. Mboten dados menapa Kanjeng Rama. Bakenipun kula menika sampun ketilaran kan yuga kula. Warsa Sena ingkang sampun gugur nalikanipun kula tanding kan Gatut Kaca. Gatut Kaca ambruk saking Dirgantara anger bae reta kencana kula. Yoga kula ingkang wayah pun Warsa Sena menika sampun pejah. Yo tak saguhi. Ayo perintane Cawisna mengko aku tak dadi kusirmu. Sani
ingsun teneng kang nyot manis rerengsun Gusti roning kamal mirai ingsun Nuhun paring pangandika Koko Prabu. Tak suwun kanthi banget nggonmu maju aja mung karana mbebelo marang bojo. Awit pun Kakang anyumurupi nalikane si Adi kebranang atine Yayi Wara Sri Kandi kang digawe wirang dening Senopati saka Ngawangga kembene Wara Sri Kandi kang kalukar Satemah si Adi kepancing amarai banjur manjing jroning peperangan Bratayuda iku perang suci. Kamonto si Adi kok maju nang peperangan karena mbebelo marang bojo yen ngono durung suci rasane atimu. Mung karena kebrongot marang kanepsa tresna marang garwa. Muri saged suci lailan batosipun kula kados pundi. Ngene ya Dri. Karena kuwi kakangmu. Nunggal ibu seje bopo neng kene wis ora ana sedulur sapa mbebela Kurawa dadi mungsuhe wong Pandhawa nek mbebela marang Pandhawa dadi mungsuhe Kurawa tak rewangipun kakang senajan to botoh pun kakang sagoh dadi kusire si Adi ya karena pun kakang kelingan labuhane si Adi tatkalane pun kakang merjaya Prabu Yudha Kala Kresna nalendring merja Ndawaraka kawistri nalika semono pun kakang pinaringan reto Kyai Jolodoro kang sarto bende Kyai Panca Danya pun kakang janji sesuk Bratayuda tumapak pun kakang saguh dadi kusiri si Adi najan pun kakang kuwi sejatine kadang merdami nanging mboten badhe miwalati ora nyanyi wis kene dagene teh reto pun kakang minangka dadi kusiri si Adi sira mati Mas Kulo badhe mandhap kan. Ya tunggil ibu Unglong Swita mring Sri Kurupati Pong Yayi Arjuna Nuwun paring pangandika kakang Arepa dikaya apa si Adi saiki dadi mungsuhku Wis ora ana tembung nunggal ibu seje bapa Inggih kula namung ndherek menapa parengipun panjenengan. Nek arep dadi senopati ngene to. Nah, lungguhe ana ing dhuwur banjur nek iso ngapurancang kaya mengkene. Nyododo, didodo, tandingana kalaupun kakang. Mboten kulino Koko Prabu. Ora kulino kepewu mungsu kok. Iki ditontoni dening para kurulan kabeh para kawula ngestina lan kawulane para pendho. Ayo sedengah sing gagah apa keo apa aku ayo. Ayo manusa. Ayo.
Yoto lanang ing jagat kowe murid Durna sing kodhang lanang ing jagat. Dani Bando Wah Canda Melayu ini lho Henti, henten, oh Kyai kok ente ngata mah Ayo olah kene garing curi kok Ongkeh tinungkeh dari wonten ing kalindeh tandhingipun Sang Arjuna dalah Narapati Ngawangga Pasukarna tunggal ngasta kala detih tunggal kala nadah ujaring carita asal bumi bali bumi asal angin bali angin kala nadah kala detih dedel wonten dirgantara wangsul mula mulanira siunge Bathara Kala Jagat diwasisan yang ngambat turun jagat pramudito kalau diti kalau kalau nadah pusakan Yaya Arjuna bareng tanding orang madyaning Tegal Kurusetra lho kok pulih asal kondangnya biye kalau diti kalau nadah siungnya Bathara Kala nitih turangga jati suruh Tan Prabeda Raden Arjuna sampun dipun sawisaken turangga cipta ilaha. Olah kridaning turangga ongke tinungke tan wonte kali. Pemirangan Sang Dipati Karna Turangga Jatisura kalindih kanturang garipun Sang Arjuna nggih Sang Cipta Ilaha melajar saking peperangan mampah wonten ing wewengkon luang kandang kidul wetan pernah Wah!
merena semu bangi bangarun no katine trenggora po Karaso madangi jagat raya ya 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 penolak kridaning jemparing padha trampile padha wasise senajan to Sang Arjuna siswa pendadaran Sukolimo nanging boten benten Sang Adipati Karna siswanipun Rama Parasu ya Parasu Rama olah kriding babagan jemparing boten wonten cacatipun kala mangsane lena Sang Arjuna panglepasing jembaring saking Dipati Karna semedo neratas janggaripun Sang Arjuna kacarita Sang Prabu Salya nyumurupi bilih kang putra Arjuna menika sumedya ketaman pusaka kagenjot retane kadendhet kendaline sigara reta anjula mboten pener wonten ing janggaripun Sang Arjuna namung ngelukar gelunge Sang Arjuna kagiyat kabergasan. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama, panjenengan cetha menika sengaja. Sengaja kepiye ora sengaja kok. Kedahipun Arjuna menika sampun pejang lho. Kawilenane ing Arjuna menika badhe kula tratas kan pusaka kula. Kenging menapa turangga lajeng dipun dedhet kendhalipun? Dipun genjot retanipun semalampahing reta menika njula. Dados kula menika dipun damel wirangan panjenengan. Oh, dasar wong tuwa tuwas, kakek dina wong tuwa kakek umur. Salya, salya. Dodo montap lir kinetap kumejot padoning lahadi Karna eling ora duh kados pundi Kanjeng Rama nalikane arep budal mlebu ana peperangan aku janji aku gelem dadi kusir muning syarate gandeng aku kusir tuwa arep banter ya karepku arep alon lakune ngreta karepku julo yo karepku dadi kowe ora kena usul apa-apa. Lho, panjenengan niku ora ngertos. Cetu yen panjenengan batos melu wong Pandhawa, daring tata lair melu Kurawa. Kaya niku wong tuwa, wong tuwa wong tuwa tuwas kaken dina. Oh, bablas pangucapmu. Aja dadi maling ora dadi mantuku kok. Datak uman-uman, mandiyo cape wong tuwa. Nek ana bocah maning karo wong tuwa ki jenengane sak leger mustakane. Apeso katigas danggamu minggato we.
Arjuna. Kula lingsem koko Prabu. Pinalik raos sing manak kula awit gelung kula menika kalukar. Wong dipun kendelaken rumiyin. Lho. Ya senajan tanpa kegelung ning nyatane wong nek bagus ku ya tetep bagus yayi, wong bagus. Nanging kula lingsem. Kalenjong warutoyong. Pun tulun, Ger. Wong engleng jagat nyangging ngebokor gencanane sinetu melantatola sandang kelawan pangan wong meliko bagiane pun Mereken jong warudaya kanggo kendhat wong. Ah, lek. Narayana, mun maring pangandika pikulun. Wis dadi watake Janaka ki wong besus. Wong sing seneng nyandang apik. Ora mokal upama kelukar sing dadi gelunge banjur Janaka lingsem anggone maju peperangan. Inggih, lair tandhesing bantos pikulun kula menika lingsem. Wis aja isin. Ulun sang Bang Narada kanwa Janaka lan Rama Parasu nontoni anggone kita kelagya tanding kalawan narakanto ing amangga nganti busana saka ing kayangan nalikane Janaka tau dadi ratuning widodare iki lho busanane diagem ngir kanggo srana kita tanding kawan rakat. Kareken jong warudaya padha gagahe padha mencoronge sandangane padha baguse padha. Lah iki para dewa padha bingung mendi sing Janaka ndi sing Karna. Inggih pikulun Kresna mun paring mangandika ben ana bedane antaraning Janaka lan Dipati Karna. Janaka supaya ateti gas janur kuning ulun arep nonton kridane tandinge Karna karo Janaka. Ayo yai. Mangkono kridane Sang Arjuna sampunipun nyandhang peparinging Sang Bang Narada sandhangan kayangan. Ingkang samyo hamriksani nonton peperangan samyo emeng manahipun dising Janaka, dising Karna padha gagahe padha baguse. Parandene lumemasing sembaring dawonten songsongipun Sang Dipati Karna jebol songsongira Dipati Karna. Hati Manggolo wonten tau paring pangandika Gusti. Saiki song-song kang ketaman jembaring aturke kalawan Gustimu Putri Yayi Erowati. Oh inggih.
Yo nyanyi Surti Kanti. Oh inggih. Nanti sasar susur jeneng ingsun. Yo mung kedayan saka isine ngatiku. Ing atase ana payung kencana kok nganti jebol kaya mengkene. Inggih garwa pun Surti Kanti, Mbok. Pilih menika sampun nenggane. Sisan gawe. Karemanku kudu teng ganten utawa kinah. Larapaku ning papan kene. Ngeswaken dawuh. Tunggunen Kyai Janaka. Kok kagang kebangeten. Jare ora arep mancing ana peperangan aku agek sare kok disimpe. Wong lanang iki wateke kaya ngono, pamit nek wis ning kono-kono nembe pamit. Kaya apa-apa ya pamit karo garwa-garwa kira sing garane nyapa. Wong kok mau bengi aku nyempena kakang ati pati karno kejegur ana segara. Anggone nete. Palmoko kok segarane blapur lutira kakang. Oh Garwani ro Sang Karna nenggih Dewi Surti Kanti gelo penggalihipun dipun tilar anjing wonten peperangan ingkang tanpa pamit garwa saking tembung sigaraning nyawa. Jodoh wong loro atine wis manunggal dadi siji. Kagiat bupe hanyu murupi. Lampahira Patih Hadimanggala ingkang nganti wujudipun songsong ingkang jebol. Aduh, dayu. Gugup kuragapan manahipun Patih Hadimanggala. Dina sumedha atur palapuran kalian Sang Dewi Surti Kanti sampun pinampak wonten ing madaning margi. Kepiye Patih Hadimanggala? Dadosaken kawuningan Gusti Ayu bilih ingkang rata menika kepiye ke taman sembaring. Kelentu penampi amin saking Dene Romati Hadimanggala sasar susur dene matur. Mundhut menang curiga tegoroga lali jiwa. Aku nusul karo kowe kakang. Aduh Gusti. Sedaya menika saking kalpatan kula. Anggenipun kula matur ngantos kukuh. Kemapa duka kelentu penampi ing taman jembaring menika sanes keng neraka. Nanging songsong aduh. Sinuwun ketiwasan sinuwun. Manggala, lah mendi, kinange mendi, payunge mendi. Aduh, ketiwasan. Gugup kang sarta gerabak kaparatur kula awit ing garwa menika sumedha jumujuk wonten ing Tegal Kulsetra. Lanjut. Pringantos kasembadan kula ngaturaken songsong ing jebol. Ingkang garwa ngantos kelentu penampi, sak menika malah tegoraga lali jiwa. Lampu siri, yen kaya ngono, tunggaling kowe kudu mati. Mati Duh diajar wis tanpa kanca tanpa kanthi pun kakang ora ketunggon putra wis ora duwe garwa ya si Janaka pun kakang pasrah pati ya ji
Janoko. Kurawong penggalipun Sang Karno tupi sampun ketilaran dateng garwa kinasih nanjing jering panyudan sampun pasrah pejah ngupasing Kyai Paswati tinigas Jangganiro Dani Sirno gugur wonten ing palagan. Kakang pasrah pati di mas. Sang Yama dipati dari keparengan jabut nyawaniro Sang Karno. Karono Sang Karno meniku andarbeni pengidam-idam saged pejah menawi wonten pepangkonipun ingkang ibu kaya tinotol brojo lungit penggalipun Sang Kunti nali broto. Anakku kan tak lahirannya Joko Garbaku butuh datu semenopo ibu penjengkan kepareng mangku dateng kulo yang menikah pemanggian kulenggang pungkasan mungkin lantaran kulo menikah sakit terinang kulagani pun kanjeng ibu sarono kulo manjing suarga gugur datu kesumaning bongso. Lailah ambek gegeku gegugek sak durita mel-mel. Kunti Kiai Semar kepiye? Kiai nggih niki. Panjenengan menika kudu nyawang. Padha-padha putranipun panjenengan kedah gugur wonten ing madaning peperangan. Kula dados kelingan caritaning para nabi rumiyin wonten dongenging para nabi kang dipun wastani Nabi Ibrahim. Kagungan putra Nabi Ismail. Kaleres nampi dawuhipun Gusti Kang Nyipta jagat. Muri tentreming jagat paring kedah merjaya dhateng putranipun. Lajeng wonten satunggilipun malaikat ingkang gantos wujudipun mendo ngantos dumugi semriki wonten peringetan ingkang winastan korban. Apa to maknane korban? Dadi menungso niku mboten kenging gondeli siji dunya. Bondo, najan anak, bojo, garwa lan putra. Niku sedaya badhe pisah kalian panjenengan. Pramila Sang Dewi pacoban niki mugi kangge srana patuladan. Lakon niku kangge srana pengilon. Kanthi lampahan banjaran Sang Karno. Gugure Sang Dipati Karno gelaring tata lahir bebelo wong Angkara. Ning gelaring tata batin Karno niku duwe jiwa satriya.
kelingan piulanging para pinter sinaosa winalik tridharma triwilangan telu dharma menika labuhan setunggal. Wong urip niku kudu rumangsa ndarbeni, ping pindho wong ngemula kudu rumangsa anggur ngebi, dene kaping telu wong ngemula niku mulat salira angrasa wani. Aja rumangsa bisa, bisa rumangsa. Sampun rumiyin nggih Gusti Ayu. Panjarane Sang Dipati Karna ingkang awon dipun singkiraken kemawon. Ingkang saya mugi kangge srana patuladan, mugi saged andayani gandusari kwarasan kebumen, lan ugi gandusari teladan jaya, gandel jaya, tansah jayeng bawono, sedaya panjang yuswa murah rezeki selamat dunya lan akhirate. Amin Allahumma. Amin. Lan gandusari tetep tata titilan tentrem, kemari palo jinawi baldatun thayyibatun marabun ghafur. Amin Allahumma. Amin. Pungkasane ngatur kula Joyo Joyo Wijayanti Sura Sudiro Joyo Diningrat Sura Kaping Ramasti Rahayu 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 Sakuning Dumadi Siku Panak Sudakolo Dibuat Dewa Sabutu.